Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Amma ba'du. Babu ma tudfa'us shadaqatu an sahibiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumihi bid daraini. Amin. Qala babu ma utawi iki babe perkara tudfa'u kang den tolak as-shadaqatu apa sebab sedekah an sahibiya saking wong kang nglakoni utawa wong kang duweni sedekah. Qala dawu sapa al-faqih Abul Las As-Samarqandi rahimahullahu taala Haddatsana Abdullah bin Hibban al-Bukhari haddatsana Abu Ja'far al-Munati al-Baghdadi haddatsana Ibrahim bin Muhammad an Ash'as al-Harani an Abil Farjil Azdi an Isa bin Maryam alaihi wassalam marra iku liwat sapa Nabi Isa bi qaryatin ana ing siji desa wa fitil kal qaryatin iku teping dalem mengono-mengono desa qasurun utawi tukang setrika. Faqala mongko matur sapa ahlul qaryati penduduk desa setempat. Di satu ketika Nabi Isa niku liwat tenggene satu daerah, satu desa. Sing nek nggone desa niku wonten wong sing penggaweane tukang setrika, laundry. Bareng meruwi nek wonten Nabi Isa penduduk setempat matur kalih Nabi Isa, ya Isa do Nabi Isa, inna hadzal qasara suniki tukang setrika yumaziku nyuwekno sapa hadza alaina ing atase kita siabana ing atase pira-pira sandangan kita. Waya bisu halan ngeker sapa kosor fada'u monggo mbok ndungake panjenengan Allah ing Allah ya rudai yen to ora balekake sapa wa virus mati Allah ya rudai supaya yen to ora balekake sapa Allah ing kosor virus mati serta bungkusane kosor. Bakalan mongko jawab mongko dawuh Isa sapa Nabi Isa alaihi salam, Allahumma la taruddahu bi rasmati. Allahumma do Allah la taruddahu ampun mangsulake panjenengan ing kosor bi rasmati serta bungkusanipun kosor. Kala dawuh sapa rawi Fadha mongko budal sapa al-qasar tukang setrika liu kasira
Drapun yen to nyetrika sapa Qasar asyaba ing pira-pira sandangan wa ma'ahu lan ikut ing dalem sertane Qasar salah satu arghifatin utawi telu pira-pira roti. Faja'a maka nekani ing Qasar sapa abidun siji abid wong sing aling ibadah. Kana kang ana sapa abid ya tabadu ku ibadah sapa abid fitil kaljibaling dalem mengkono-mengkono gunung. Wa sallama lan ulu salam sapa abid ala Qasari ing atase tukang setrika. Wa qalan dawuh sapa abid kondo sapa abid kandhane ngeten matur ngeten al indaka khubzun. Al indaka ana ta iku ing dalem ngerson jenengan khubzun utawi roti. Tadaimune kang awe mangan panjenengan ni ingsun auturini utawa merohno panjenengan ni ingsun kata andura inggo ningali ingsun ilahi marang roti wa asyumalan ngambung ingsun raihahu ing kandhane roti. Wa ini menggostuni ingsun lama akul iku ora mangan ingsun al khubza ing roti mundu kada kawit mengkene wa kada inggo mengkene. Fa'atama mongko mangan sapa Qasar ing abid rohiban rohifan ing roti siji maksudnya. Pokola mongko dawuh sapa abid ya Qasar tukang setrika wa faro muga-muga ngapura sapa Allah Gusti Allah laka marang sira dzambaka ing dosa nira wa tahara lan ucake sapa Allah qalbaka ing ati nira fa'atahu qalbaka ing ati nira. Wa ta mongko maringi sapa Qasar ing abid asane ing roti kang kaping pindho. Faqala mongko dawuh sapa abid ya Qasar tukang setrika ghafarallahu muga-muga ngapura sapa Allah Gusti marang sira ma ing dosa takut dama kawung disi apa ma min dzambika nyatane sanging dosa nira wa malan barang takhara kang kiri apa ma wala dawuh sapa rawi fa at'amahu moko paring mangan sapa Qasar ing abid asalisa ing roti kang kaping 3. Faqala mangko dawuh sapa abid ya Qasar tukang setrika bana muga-muga mbangunake sapa Allah Gusti Allah marang sira Qasar ing omah panggung fil jannati ing dalem swarga. Paraja mangko bali sapa Qasar tukang setrika minal asyi sanging suri saliman hale selamat. Faqala mangko matur sapa al-qaryah penduduk desa protes karo Nabi Isa ngkon ndongakno kok cilaka kok ora cilaka. Ya Isa ora konsisten sampean iki saya bisa. Ya Isa ya Isa adal Qasar tawi iki tukang setrika Troja iku teman-teman bali sapa Qasar. Pokoke monggo dawuh sapa Isa udhu ngundang sira kabeh ing Qasar. Falamma ata mongko tekalane nekani sapa Qasar ing Nabi Isa. Kala mongko dawuh sapa Nabi Isa, ya Qasar tukang setrika. Akhbir nyeritana sampeyan ing ingsun bima kelawan barang amal takang lakoni panjenengan kang ngamal sira al yauma ing dalem iki dina. Kala mongko matur sapa tukang setrika, ata nekani ning ingsun sapa sayyar wong kang lelono min sayyari kang tetep saking pira-pira min sayyari tilkal jibali kang tetep saking pira-pira wong lelanane mengkono-mengkono gunung. Fastaba'ama mongko njaluk mangan sapa sayyar ni ingsun. Fa'adhamtu mongko ame mangan ingsun hu ing sayyar
salah sata arghifatin ing telu pira-pira roti fabikulli raghifin mongko kelawan saben-saben roti at'amtu kang awe mangan ingsun ing roti da'a mongko ndongaake sapa abid limarang ingsun bidawatin kelawan pira-pira doa. Faqala mongko dawuh sapa Isa Nabi Isa alaihi salatu wassalam hati nggawa mrene sira resmata ka ing bungkusan ira hatta ambuya nggo ningali ingsun ilaiha maring resmah Fa'ata mongko maringake sapa kosor ing Nabi Isa fataha monggo buka sapa Nabi Isa faidan dadaan fiha iku ing dalem bungkusan hayatun tawila saudaun kang ireng muljamatun kang den kendhaleni bili jamin kelawan kendali min hadidin saking wesi. Faqala mongko dawuh sapa Isa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam ya aswad ula ireng. Kala matur sapa aswad ula ireng kono labbaik nggih ya Nabi Allah duh Nabi ne Gusti Allah. Kala dawuh sapa Nabi Istawas ta'ala ora ana sira kot bu ista iku temen-temen diutus sira ila hadza marang wong iki. Kala matur sapa aswad na'am inggih walakin tetapi ini jahat teko ing kosor sayarun sapa wong ahli lono mintil kal jibal saking mengkono pira-pira gunung fastata'ama monggo njaluk mangan sapa sayar ing kosor fa bi kulli raghibin monggo kelawan saben-saben roti awama kang ame mangan sapa kosor ing abid dia monggo ndongaake sapa abid lahu marang kosor bidawatin kelawan siji doa wa malakun halitai malaikat qaimun ku jumeneng yaqulu tur dawuh sapa malak amin ing kalimat amin ing lafal amin fa ba'asa monggo nugasake sapa Allah taala Gusti Allah taala ya marang ingsun malakan ing malaikat minal malaikat kang tetep saking pira-pira malaikat fa'al jama monggo ngendhaleni sapa malak ni ingsun pilih jamin kelan kendali min hadidin sangking wesi. Faqala monggo dawuh sapa Isa Nabi Isa alaihi salam ya qasar itu kang setrika istanif miwitono sira al amala ing mergali. Bakodo wafara monggo teman-teman ngapura sapa Allah laka marang sira bi barokati sedekatika sebab barokah sedekah nira alaihi ing atase abid. Paham nggih mun nggih? Dampun ah. Wong cetha ngoten nggih. Crita niku cetha tur kuncara sampean gak tau sing salah sampean gak tau krungu nggih. Sampean gak tau krungu ya salah sampean. Jadi Nabi Isa alaihi salam liwat ana ing siji desa. Ing desa iku ana tukang setrika. Penduduk desa iku padha matur, Isa tukang setrika iki nahan sandangan kita lan nyuwekno sandangan kita. Sampeyan dongake mugi ampun diwangsulake kosor saha bungkusan bungasipun wis ben celakalah. Allahumma la taruddahu biras matihi. Niku dongae Nabi sadungane Nabi lho. Nabi sing terkenal kondangi nggih sampai dijuluki napa juluke Nabi Isa napa ora roh kabeh piye to ora roh to arang-arang ngaji to ora roh to Ruhullah nggih. Dongae Nabi Isa nalika diwaduli penduduk desa setempat akhirin ndonga la Allahumma la taruddahu biras mati ya Allah mugi ampun mangsulaken kosor saha bungkusanipun yes ben tersesat jalan lah seram balik no gandong
Akhirnya kasar wae budal arep nyetrika sandangane wong budal. Karo berbekal roti telu. Nuli ana siji lelono, pengembara lelono niku. Nek pengembara ngerti nggih? Ngerti nggih? Nek lelono ngerti? Ya ngerti wong sampean wis ngerti nek di يا أرحم الراحمين فرج على